Keluhan jenengan apa keluhan jenengan tadi? Keluhan kono watu, Pak. Watu besek. Lagi sesak. Nggih, lagi Sesak terus mong niku terus mengkene pun bar watu niku. selang Teng sirah niku blong-blong iki niku. Wah, panas mung jaman. ngangge sesak mangke-mangke mboten. Nggih, nek pun bar watu niku. Terus sanese dodo pinggang Mungkin terus ambil. Terus semangat dipul ngeten. Ngeten. Nah, ada lagi. Oke, dipul ngeten. Nah. Oleh ngeten. Nyiwa. Gitu. Dipul boleh. Dipul. Nah. Oh, langsung dipul. Kalau mau tidak mriki tengene Pak Lurah sing dirasi pun awake. Kesel, patuh, nggih. Kalian pusing. Nggih, terus astane mau keju-keju Mas ya? mau kecune Nggih. saiki pun rodok. Oh. Kali kacek kan. Lah nggih. Nah, kalau sampeyan terapi kali Pak Lurah kali Pak Hirman, saat ini kira pripun? Terima kasih sudah Sirahnya sing nonton. mboten. Jangan lupa like, subscribe, Alhamdulillah. dan Terus share nggih, ya. Dodo. Dodo. Mungkin dulu sampun enteng. Pun boten kenceng. Sambar gelap. Oke. Oke. Mboten ki Ki sambar gelap. Oke. Ya ampun. Wassalam.